Bangsa, nyah jiwa, nyah raga, padahal iki urusan kekeluargaan. Mula semono kula berjanji di hadapan panjenengan sedaya, boh menawa ana sanunggale warga istana kenang mara bahaya, sampai tewas, sampai mengembuskan napas kang terakhir gara-gara marga satwa kang ganas, kematian sampean dudu kematian konyol. Ngejublok mata munang nang, ngejublok mata munang nang sekejap lipisan ucap. Mamai Agung Susilo, Mimi Agung Susilo, sampun lali. Kula bersumpah kematian panjenengan laksana pahlawan bakal disanjung lan dihormati setiap tanggal kang bersejarah. Anak cucu sampean bakal dijamin marang negara. Ikulah janji kaula. Nanging tentune kula nyuwun pendapat atau laporan saking panjenengan. Rehning kebanggaan kula kang luar biasa, puluhan tahun rumah tangga saiki arep dipercaya dipaih keturunan. Cuman sayang kelawan anane janin kang dikandung marang garwa isun berbagai macam jalukan. Apakah iki mungkin karena wis dadi lumrah wajar wong meteng pertama? Sampun dados putus asa panjenengan. Apa maning gudangan anak kang pertama jaluk apapun dituruti. Nanging sayang seribu sayang idang sang sama domba sing den maksud kimboten hadir boten muncul di hadapan kabeh prajurit. Napaka kedaden syarat kemawon bab yen mekaten punika perlu syarat salah sawijining isyarat anda dikaken syarat. Napa ingkang dados syarat panjenengan kira-kira kidang sang sama domba bisa muncul di hadapan kabeh prajurit? Lah, prajurit pakaten. Ya istiarkan wajar. Lamun kula ingat nalika kula masih nonoman durung dodoki klasa gumelar mendiang Eyang Yuyut jeng Ramat nalika iku pernah ngandika, boh menawa sukadana kenang mara bahaya baya pakewu prahara kang tuniba dening pemerintah sukadana, sareate ihtiare gunakaken kelawan tombak warisan leluhur yaiku tombak Sitoho. Lah, kenang apa panjenengan ki kentel kemau? Bukan gaya nih ngalas kiki kedah gawa bekal selain bekal kangge panganan, ya bekal napa kemawon pusaka kangge menyelamatkan kangge menghasilkan. Apa maning sampun wonten wicara ingkang kados makaten, ya mangga tumbak punika enggal detan sebabkan kemawon ting setengah ngalas. Ya makaten cuman sayang ya tombak si Soho nih ketinggalan ing keraton lah. Ketinggalan pusaka deh. Paing aning tangeng ngalas tong borong maning satuan apa? Kaya-kaya bedul kejarang ketemu ya. Tadi masih ketinggalan. Iya. Kini salah satu jeneng prajurit mesti keperintah bareng Gusti Prabu. Ya, siapa diantara deh? Ya sing bakal teka keperintah cukup tombak si Toho. Sigra dipun tugasakan mawon kakang. Siap. Kula siap. Kula yakin panjenengan sedaya siap. Apa kang dadi titah daweh kula wong dadi pemimpin? Cuman aja duweni cilik hati atau rasa kongkiren ya. Sejatine tombak si Soho wis ana sing ngemet ya. Sinten ingkang mandhap Gusti? Isun wis merintahaken prajurit anyar salon tanda. Prajurit anyar? Ya. Apa bocah saking Tuban? Durahman. Durahman ya.
Paingan rong dina ora katon Durahman. Kasasar, Pak. Ya kedah maklumi. Ya lamun bener prajurit Kang Estu sekadana wis teka. Ya wis teka, Estu. Ya kan Durahman durung weruh dalan. Kaya-kaya kesasar. Dadi durung ana Abdurrahman Raden Said. Durahman bocah tuban. Calon tanda. Ki suara apa iki? Suara apa itu Durahman iki ya? Sampeanku mengalah salah. Ini Gusti Ratu. Iya. La ilaha illallah. Ora sadar tuh nih mar. Engko kagus Gusti Ratu. Sampean iki kaya ora sadar. Nah, coba dengarkan kok istighfar. Aduh. Wah. Tol ini cang sepisa-pisa mar. Salah sisi meka banyu putih sing adem. Anak beli, encang, banyak bukti anak beli. Anak cewek. Wes, satu. Gagian mar. Jampi banyak bukti mar, supaya Gusti Ratu eling. Nah, gagian mar. Banyu nek. Mbok kita memet banyu sorten kita dewek pen minum. Hei, jadi kita kok Gusti Ratu beli. Om bertemen ke orang gak bisa pisahkan. Terus lo kasmar. Aja di pasor nih. Bispar kagian Gusti Ratu. Teringatkan kok istighfar supaya iling. Sampun makot. Wahim. Coba gak nyebut. Raka. Kok istighfar Gusti Ratu kok istighfar. Apa sampean ki ore? Kulane kangen Raka. Marang iki jajar Raka. Wah. Are bidiladene ya lumayan. Ya Allah, sampean ku melas temen Raka. Engko gak Gusti Ratu. Awake gering mengkene sampean. Apa? Iya, Sang Mas. Kula nek kangen karo sampean. Sampean sapa kita mak wak asmar ini. Sanes Gusti Prabu, sanes Gusti Ratu niku wak asmar. Ari wak asmar kuwi mantan sampean ku Kang Mas. Kaya banget eman. Ya sampean awake sampe gering mengkene njek kayane mamangane ora diurusi ya. Aja dipadoni bae sirane ngurus karo lore ini. Kok aku beratus sampeane. Iku delengan. Bisa tersater temen. Ya Allah, raine sampe peot mengkene. Matrem beke setengah wulan ning alas kaya mencek gedhi ya kenang lamu. Wah, iki rai ini di nyemut ke Gusti Ratu. Sana selokasma, sana makin pamu. Rai neraka Prabu gering ringking mekenen. Aduh, iku kak. Ngarani kula cek. Hey. Prabu. Bisa kualik iku. Kaya waredon bae sira kula kualik. Ki musik anu pun kumise jembalikan mengkonon. Ih, bakasmar sampeanku. Seling sadar. Sampeanku bakasmar. Bakasmar kula ke. Iya, lihat. Sampeanku meneng bae sing mau dirangkul-rangkulku. Anu kula sing mau, sampeanku sing nyebut. Raka Prabu nendi wae? Raka Prabu nanti wonten teng mriki. Wah. Raka Prabu. Raka. Eling-eling kejampe ono asmar. Sampeanku setengah wulan ninggalaken Raka. Ana apa rai? Ora kangen ta karo pandremanku Raka. Lah ya demi keturunan, demi kepengenan bokat anake ngeces rai. Ya duduh sampeanku beli kerasa ta.
Ya kerasa si kerasa turu ora enak, turu ora lali ya. Dudu mengkonon Raka Prabu, sekeloyongnya sampean mangkat di setengah yang alas. Karo kabeh para prajuritku Raka, di keraton ku ana rampok Raka. Oh, ana rampok. Rampok. Ana rampok di keraton ku Raka. Ini Gusti Prabu. Apa? Apa sing dicolong? Sing dicolong. Sing dicolong. Mas, mas. Anu sanes Raka. Duit. Duduk. Pusaka. Boten Raka, boten iku. Apa sing dicolong, Rai? Sing dicolong ku Raka, mulane kula ku sampe pribasane sikil cilik keketos ning ritanjang. Rambut dawa kegubet ning suket pulutan kula ku rela Raka. Jare dewek makula ku saking diterimane, saking pengen lapor ning sampean. Karena sing dicolong ku pot.